Bolo. Wis terus ini bolon tuh. Assalamualaikum boleh masih, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, ora ana sing pilek, ora ana sing ngeluh, ora ana sing linu, sehat kabeh. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Iki masih edisi spesial Ramadan Bolo. Dadi awak dhewe iki ayo gawe bukonan engko dienggo buka pas engko maghrib. Dadi iki awak dhewe masak apa dina iki? Lah awak dhewe dina iki ayo masak iki. Masak tahu isi. Tapi isine iki spesial Bolo. Kok spesial? Ora kaya biasane. Nek biasane kan ana mie, ana cambah, ana kol niku. Tapi iki ayo diisi iki Bolo. Rebung karo wortel ya. Dadi ora mie, ora kol ngono iku. Wis ayo langsung dieksekusi iki Bolo ya. Langsung wae bunge di rajang cilik-cilik Bolo. Bunge dirajang cilik-cilik. Iki bunge iki bar digodhog Bolo ya. Bar digodhog. Terus dirajang cilik-cilik kayak ngene. Rajang kabeh. Rajang dawa-dawa ngene Bolo ya. Nah, iki bar dirajang terus dibalik neh ning kene. Terus wortele Bolo. Wortele kok boleh. Wortel. Wortele iki ya langsung dingenen ae Bolo ya. Yang cilik-cilik ini. Cilik ini, wes sakmene wae Bolo. Terus bumbune iki. Iki bumbu sik dienggo gawe isian iki Bolo. Nggo mbumbune bunge ya. Langsung ae dikek uyah saithik. Bumbune iki mang ngene Bolo, bawang brambang, terus karonan merica. Wis iku tok bumbune, gak usah aneh-aneh. Gak usah ribet-ribet. Wis lembut, langsung wajane diumpakno. Apa sik? Kita ngesek Bolo genine. Nah, wis makan Bolo. Langsung ae minyake diplungno. Saithik wae minyake Bolo. Ini panas, bumbune disiapno. Langsung ae Bolo, plungno. Gongsreng terus Bolo ya. Sampai ambune seger.
Nah, wis mateng bolo, bumbune seger. Langsung wae wortelnya diplongno sik bolo. Wortelnya plongno sik. Nah, digongso iki bolo ya sampai alum iki nih wortelnya. Wortelnya wis alum, langsung wae bunge bolo diplongno. Terus campur kayak ngene. Terus tambahi uyah secukupe wae bolo karo micine. Yes, cak-cak. Putek terus bolo. Nah iki wis mateng. Langsung ayo dientas. Langsung dientas bolo. Mateng bolo. Isine wis dadi bolo karo ngenteni kene adem. Ayo nggawe bumbu engko sik dienggo nepungi bolo ya. Abang, lombok rawit, kunir saitik, kencur saitik wae, godhong jeruk terus karo tumbar. Terus disorno rene bolo. Dikeki uyah. Terus gulak. Ini bolo. Ulek bolo sampai halus. Pokoknya nguleknya sampai halus iki bolo. Wis halus, langsung wae dikei banyu bolo ya. Dikei banyu ngene. Terus disorno rene bolone. Nih. Ini bolo. Terus diake tepung bolo, tepungnya iki tepung beras. Secukupnya wae. Terus tepung terigu. Terus diudek-udek. Aja lali kayak uyah bolo. Karo micine. Langsung dikek banyu. Banyunya secukupnya ae bolo. Dek-dek.
Nah, jadi bolo. Langsung aja ayo diisi. Mergo iki wis adem. Pindah lokasi bolo mergo cuaca agak mendukung. Wis iki langsung aja dilanjutno lah emang masak mang. Iki tahune langsung ayo diiris ini tuh. Dikek bolongan ini bolo ya. Ini bolo ya. Dikek bolongan yang dhuwur ngene. Kabeh. Nah iki terakhir. Ini bolo. Nek wis ngene langsung ae diisi. Isine piye? Rene nek bolo ndo, nek penasaran tak dodono ndo. Nah ini bolo ya ndo. Disumpel-sumpel nang ngene sampai blek. Diisi sing akeh ya. Iya. Sumpel-sumpel nang ngene to, Kang. Ini bolo. Isi terus ini bolo tuh. Yo ini bolo itu ya. Ketok tarane. Nah, karek siji bolo. Pas oleh ya isi ki mang. Alhamdulillah. Gak kurang, ya gak luweh. Bolo. Wis diisi, langsung aja digoreng. Genine dikakno sik bolo. Tumpak nang ngene gak apa-apa iki. Langsung aja minyak disorno bolo. Warna. Enteni panas sik. Karo ngenteni minyake panas bolo. Iki tahune diplung-plungno ning tepung sik iki. Plungno terus sirat-sirati ngene lho, digubelno. Iya. Bolak-balik ngene bolo. Dibolak-balik bolo. Minyaknya wis panas bolo. Langsung aja diplungno. Plung-plungno alon-alon bolo nek ngeplungno. Minyaknya meletik-meletik, soalnya panas iki. Dibalik bolo. Balik ini. Balik neh. Melenuk bolo tuh. Tahune isi. Matang bolo, pintas. Langsung aja pintas bolo. Melenuk tahune.
Terus iki diplung-plungno neh. Bolo, plung-plungno ya. Sampai dibolak-balik. Langsung pelung meneh. Halo. Alhamdulillah. Tak. Dibalik bolo. Balik. Terus ya ditoto adae. Jaga ijo-ijo. Warnane kene. Genine mati bolo, tak mbak ipit ngene lho. Nek. Wis mateng bolo. Langsung ajin tas. Langsung aja totoni kene bolo. Wis dadi nih. Tahu isi rebung bola wis dadi, wis engko ayo dienggo buka poso. Lah nduk. Delok le. Menul-menule ngene bola nduk ya. Wis, matur nuwun sampean-sampean wis ngikuti videone Mas iki mau mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali like, comment, share, subscribe gen Mas channel luwih berkembang eneh. Oke. Selamat menjalankan ibadah puasa kanggo sampean-sampean sing menjalankannya. Terus tetep ning Mas channel. Mas channel Gobyos.